Sehat mawon jenengan? Ya, alhamdulillah. Mas Arif pripun? Mboten. Alhamdulillah Mas Ratno. Wah, iki jenengan kok duwe kaos pametri? Kula riyen enten sing ngajari kula ndamel topeng niku kula digabungke teng grup. Oh, nggih. Waktu anyar-anyar enten grup niku, grup pametri. Nggih, sinten sih? Mas Anto. Oh, Mas Anto Ganes ya? Antowu. An- Antowu topeng Watu Malang. oh, Watu Malang. Oh, nggih. Kula soalnya derek kula. Ya ngertos kula. Bentuke pametri kan kalih kula sekretaris e. Wong jane kula mboten nate aktif mergo kula teng perantauan sebenarnya. Nggih. Oh, nggih. Mas, nah niki menarik niki. Malam ini kula penasaran sekaligus ya pengen ngerti. Niki Nggih. terus eh apa kesenian jenengan lan kanca-kanca teng Kalimantan gawe grup lenggeran sampai jenengan ya dadi pengrajin topeng wah iki luar biasa. Kula meh ngurutke niki Mas. Meh ngurutke lah dadi ben carane alure kan cukup cetha Mas. Mas Anto, teng Kalimantan pun pirang tahun Mas Anto? Ratno Mas. Oh, oh tak oh, nggih. Ratno lah. Ratno malah Anto wae. Jenengan pun pinten tahun teng Kalimantan? Kula pun dangu jane Mas. Pertama merantau teng Kalimantan kula tahun 2002. Walah, Mas apa? Boleh SMP. kan ah? Nggih. SMP tahun 2002 SMP kelas loro pindah kula. Heeh. Tapi njur tahun 2006 lulus SMA niku wangsul teng Jawi. 2010 baru balik teng Kalimantan meneh sampai dengan saat ini. Oh, lah nek wangsule pirang tahun pisan, Mas? Waktu masih lajang lah 2 tahun sekali sih. Oh, lajeng 2 tahun sekali. Karena Oh, saniki pun garwa. pun Garwane pundi tiyang pundi, Mas? Mriku Hmm. mawon apa Nah, Wonosobo napa? tiang mriki ding asline nggih tiang Sribit asline. Oh, asline tiyang Sribit, Nggih, tapi Sribit ya. Nggih. nggih tiang apa mertua kula pun transmigrasi lah. Oh, ngoten. Walah, pun 2006 nggih, Mas? Walah ya, masih 2002 kula. 2002 walah. Kula zamane 2002 ya gen SMP ja pancen. Kula SMP kelas kalih Sampeyan kula. umuran pinten sih, Mas? Kula sakniki Kayak undang. tahun 88 kula. Oh, walah unda-undi berarti kula 86. 86. Walah, ya wis. Tapi sehat mawon sih, Mas, teng mriko lancar sehat. Lancar alhamdulillah. Ya kados niki lah. Umut perusahaan sih. Oh, nggih, guys. Yang penting mak sehat waras lancar segalane to, Mas. Nggih. Niku Mas, kula penasaran niku napa jenengan wau ngirimi foto kan. Niku rombongan tari topeng Lengger teng mriko. Nggih. Napa Mas niku namine Mas? Sinar Lestari Budaya kan kula. Sinar Lestari Budaya. Lah, niku ngomong-ngomong niku ket kapan niku Mas? Jenengan Niku berdiri tahun 2011. 2011. Ya Nggih. pas 1 tahun kula merantau yang kedua setelah lulus sekolah kan kula wangsul teng Jawi terus merantau mriki melih teng mriki enten masih kula jane masih kula sing tumbas gamelan awal-awale. Oh, ngoten. Nggih. Walah. Gamelan niku bekasi Mas Mugo. Mas Mugo Kalimade napa? Tuh. Oh, Niku nggih. turene riyen-riyen niku gamelane teng sebuah perusahaan ngoten dinaungi kalih Mas Mugo waktu niku turene tapi njur Oh, bubar. Terus nggih. kan ngangkrak niku gamelane njur ditumbas lah kali masih kula. Yang nggo tabuhan-tabuhan biasa akhirnya nggak teng mriki basike maksudnya teng darengan kula niki kan kathah lumayan lah tiyang Wonosobo. Njur Oh, tadi ku kathah tiyang Wonosobo. ya kebetulan teng perusahaan niki kathah tiyang Wonosobo tapi daerah Kaliwiro Wadas Lintang lah sing Nggih. kathah. Oh, lah juk niku awal mulane juk duwe angen-angen jo gawe
rombongan Emblek ngono niku pripun ceritane niku Mas? Ya awalnya niku masih kula kan bilih gabut napa-napa nyuruh tumbas gamelan niku ya gamelan mboten genep sih. Mek Nggih. bonang bonang barung, bonang penerus terus demung setunggal, saron setunggal, kalih peking setunggal, gonge pun gong tiga niku. Kalih bendene mek bende kalih. Nggih. Oh, Niku wah. niku laras slendro tok niku. Nggih. Juk, teng mriku kan mungkin karena basike wong Wonosobo. Kathah njuk do seneng lenggeran niku ya Mas ya juk. Ya wis yo gawe ngono ya Mas, Nggih, kadang. yang gini ku tiba-tiba yang jur tutupan tabuhan kelonengan-kelonengan yo tiba-tiba dadi grup. Heeh. Dadi grup nggih lumayan waktu niku nggih gayeng lah waktu niku. Nggih. Sakniki nggih lumayan gayeng cuma sakniki nggih tiange pun radi suda sih. Jenenge teng perantauan kan tiang enten sing Nggih. teka lunga ngono lho Mas. Nggih. Nek grupe niku sing nderek rombongan niku wonten pinten Mas teng mriku Mas? Nek grupe ngen kula iki sakniki pun mboten saged diitung maksud iki nggih nek kumpulan tiyang sekedhi tapi nek dipentesake nggih Kathah. ngoten. Lah lah nek pentas niku pendak napa niku Mas? Apa memang kadang-kadang penjo do greget pentas napa enten event-event tertentu buat pentas enten Mas? Sing utama nggih jane sami kalih Jawa teng mriki enten bukakan enten tutupan ajeng puasa niku kan tutupan terus bar Nggih. boten bukaan bar niku suronan niku sing wajib ping 3 niku Ku berarti mesti niku nggih mesti setiap tahun. tapi kadang lihat nganu kondisi biaya juga kadang cuma Nggih. kalau tutupan biasanya cuma selamatan tapi kalau suro bukaan dan suro biasanya gebiaan. Nggih. Apa meneh suro biasanya tetep sekalian karo bersihi karo nyujani karo Betul. anu nggih pancen nggih. Kali selebih niku nggih tanggapan, alhamdulillah nggih lumayan. Enten tanggapan juga. Enten. Oh, alah. Tanggapannya niku napa Mas? Hajat sepitan napa? Niku enten sunatan, enten nikahan. Oh. Terus Tapi enten anu Mas, nggih. Nek teng mriku nggih, nek pernah nggak Juk ditangkleti kalih tiyang sing sanes wong Wonosobo kuwi kesenian apa sih ngono? Juk. ya nek awal-awalnya nggih apa sih itu ngoten. Heeh. Ya awal-awalnya nggih niku jaranan ngertosi nggih jaranan ngoten tok. Nggih. Wonosobo itu kan sebenarnya jaranan hanya pelengkap aja sebenarnya, bukan fokus ke Iya. jaranan aja kan. Jaranan cuma biasanya satu babak aja waktu siang, habis itu kan lanjut. Ah, iya. Ya tapi orang nyebutnya jaranan di sini, bukan lenggeran, bukan pentulan. Oh gitu. Nggih, Oh kan itu iki tetep adepi jaranan. Masalahnya teng daerah kulon dilalah caket juga kalih daerah transmigrasi. Lingkungannya tiang Jawa Timur, nggih enten jaranan, misalnya Banyuwangian, jaranan Blitar, terus Malang, terus enten Reok Ponorogo nggih enten. Oh, teng mriku juga enten ta tiyang sing transmigrasi juga membudayakan keseniane daerah masing-masing ngeten ya, Mas. Kathah. Nek rombongan teng mriki nggih sing saged kula jangkau niku enten sedasa kados sedasa rombongan. Rombongan lengger napa rombongan kesenian? Lengger, khusus lengger tok niku. Lengger tok enten sedasa. Wah, berarti Rombongan. Ya. Anu kurang lebih lah niku. Kinten-kinten niku. heeh. Sing terjangkau lah kali kula. Nggih. Sing teng wilayah jenengan niku napa Iya. kali teng daerah-daerah lain? Ya maksudnya kan ada di sini 2 kabupaten sebenarnya yang berdekatan, tapi masih Oke. terjangkau. Oh, ngoten. Enten ya kados nggen Maratuwa kula kan kalih nggen sing tak tempati niki kan sekitar 60 kiloan. Lah mriko malah basike tiyang Wonosobo. Oh, Ngenten. alah. Ngoten. Nggih. Tapi nek pas pentas ngeten sing nonton ya rame, Mas. Ya alhamdulillah nggih gayeng. Tapi nggih Saya penasaran niku Mas di luar kota, di luar pulau malah teng Kalimantan sing basike bukan tanah Jawa, bukan tanah Wonosobo, ndak rame yo ngono kan. ya rame, ya nggih lumayan. Masalahnya ngeten rombongan niku sing enten beberapa rombongan niku nggih sebagian enten sing saling mendukung ngeten
Sing Hmm. pundi-pundi sing pentas nggih sami nganu gruduk ngoten. Oh, alah ya, bahasanya karena nyumpot lah ya Mas Nggih, ya, bantu nyumpot. membantu lah. Membantu. Oh, alah nembe ngertos kula. Nembe ngertos ya. Nek antusiasnya orang-orang lain gimana Mas nontonnya selama ini gimana? Ya lumayan Mas, lumayan. Maksudnya bisa saged regeng, maksudnya gen rombongan kula termasuk dari 2011 sampai dugi sakniki tasih aktif, tasih gayeng niku nggih berkat enten penonton sing pastine. Ya nggih, nggih. Tapi tetap nganu nggih, yang lain daerah juga bisa menikmati istilahnya lah nggih. Nah, nek lain daerah niku malah selerane benten sing disenengi ki ndadine Mas. Mosok Mas? Kayak lucu ya, menarik, ya, menarik. Jadi yang ditonton dadine, ora Nggih. ora. Berarti nek teng mriki, lenggeran teng mriki nek di panggung mboten saged. Masalah begitu ndadi nggih biur pun. Oh, masal ngeten Nggih yang dadine. dadi kabeh dadi ngoten lho, padha dadi. Dadi nggih joget Nggih. sedanten, dadi nggih pripun nek di panggung mboten saged mriki. Heeh, ora muat tur ya beresiko Nggih, ya Mas ya, nggih. gigal napa-napa ngeten nggih. Terus teng mriki kan mboten kados teng Jawi nek tiyang njaba dadi kan biasanya nek teng Jawi kan mboten dunggahake kan. Nek Ora nggih. teng mriki dadi lebokake. Ya tetep caranya tetep dopeni lah ya Nggih, Mas. Nggih. topeni. Ya, niku yo juga nganu niku nggih pengeling karo sedulur-sedulur Nggih bener. Wonosobo juga niku kadang ngeten sih Mas. Kula ya gak tahu ya saking saking nggak mau diganggu atau rasa keegoisan rombongan kadang ya niku penonton kan dadi ya mergo seneng kan ngoten. Enten tontonan kan mergo diundang. Lah mungkin umpama kula nonton teng Mlandi ngeten umpama kula kan ya duwe danyang, danyange melu rono yo ngleboni kan kudune kan ya carane tuan rumah kan tetep kudu ana tamu ya kudu dirawuhke kan ngono, kudu didopeni. Lah iki muga-muga ya kanca-kanca ya do sadar kuwi. Wong nonton ki nek dadi ya aja diklentarke, ya dopeni ora gelem ngopeni ya aja disia-sia lah. Kadang kan malah didusir, didukke, malah dadi ubrese kan iku ya ora pas loh. Padha-padha nang kesenian. Ya jane nek teng Jawi sih menurut kula nggih jane pun sae nek kados niku. Nek teng mriki mboten saged damel kados teng Nggih. Jawi mboten saged. Masalahnya makin malah dadi bengkreh terus mboten Nggih. rame. Mboten rame nek Nggih, teng mriki pancen. didamel kados teng Jawi. Nggih, tapi niku ada baiknya Mas. Jadi saling nganu ya ngopeni lah. Penonton ya dopeni. Saiki gak pentas apik kaya ngopo, penontonnya do wegah nonton mergo tuan rumahe sombong ora gelem ngopeni sing dadi ya malah ndais kan ngoten. Rata-rata nggih enten sing rombongan kados niku nggih enten teng mriki. Nggih jadine nggih Nggih, niku malah mboten rame. ya nggih kurang carane ora digatekno padahal penonton kan penting Mas. Nggih. Penonton ki penting. Salah satu saya supporter kan nang bal-balan kan pemain ke-12 lah. Nek ora digatekno kan melas. Nggih. Mas, tapi kalau penasaran apa teng mriku ndamel rombongan niku mung hanya tombo kangen apa memang pancen diniati Dilihat diniati. nggih sing pertama niku Nggih. eh sing pasti kangen tanah kelahiran sing pasti. Nggih. Terus karena kados kula nggih ibaratnya kalau kados kula lah memang jiwane pun jiwa niku kan jiwa seneng lah ibaratnya seneng nggih saged-sagede dilakoni mawon ngoten lho nek Carane misale wis mendarah daging ya, Mas. nggih lho nek kurang ilmu misalnya nggih sinau teng YouTube Nggih, yo nggih. Saniki kula wong nggih nggih. nggih enten pados tanglet misale niki tutukane pripun ngoten nggih tanglet angkat kula kalih rencange teng Jawi ya kados niku Nah, pemen saniki kan TikTok niki kan nganu, Mas. TikTok kan sarana juga nggo belajar ya saged. Jadi nggih jenengan perlu niku Mas ngulipi TikToke, Mas. Jadi eman-eman niku. Eman-eman. Dadi kanca-kanca sing dereng follow TikToke Mas Ratno niku di-follow nggih. Niku ben saling support karo padha
kanca senine. Pemenang Mas Ratno kan wong adoh. Tapi Mas, nek teng mriku ketika lenggeran, juk lenggeran iku nyewa napa ngundang saking Wonosobo napa teng mriku enten lengger? Nah, alhamdulillah nggih Mas, teng mriki lengger iki kathah. Kathah lengger Mas. Nggih, enten sing asli Wonosobo, enten sing tiang Banjar niki kan teng mriki kan asline tanah Banjar nggih. Nggih, enten sing tiang Banjar nggih enten. Enten sing lare Jawa Timur nggih enten. Karena dia mau belajar ngoten lho. Ya belajar nek lengger lu tak tangleti. Iso nglengger belajar neng ndi? Ya ndelok ning YouTube ngoten. Tapi pakaiannya juga pakaian lengger Wonosobo nih loh. Sama. Ada lah Mas nganu Berarti beberapa video itu tak upload di YouTube ada. Enten YouTube iku lho. oh, nggih. Lah niku berarti dia juga punya nganu lah nggih, kostume ya pun gadah lah nggih. Jamang, iya lengkap enten jamang ngagem jamang, mboten gelung mboten. Mboten walah, wis luar biasa berarti. Niku kostume niku lengger saking rombongan apa lengger iki ambek sing gadah? Ya teng mriki lengger ki Mbak. Kados teng Jawi pun. Oh, alah. Jan mari yakin kayaknya gayeng guys ya. Karena ya. Nek rombongane kula malah mboten gadah lengger. Oh, nggih ngoten. Nggih, nek Mulus kakung-kakung berarti, Mas. nggih nek lengger nggih pados. Tapi enten seterine mboten Mas rombongane jenengan niku. Rombongane nek riyen enten jaranan nganu estri niku, tapi saiki niku mboten enten pun. Oh, Paling enten kalih jaranan. nganu Nggih. enten bekas lengger, ngoten sakniki pun mboten lengger. Pun apa jenenge pun gadah garwa kan, pilih mboten angsal. Nggih. Tapi nggih tasih nyengkuyung, kadang ngayak ngoten. Oh, ngoten luar biasa. Lho, Juk, kostume juga Mas, pesen saking Jawa napa teng mriku ndamelke ambek Mas? Nek lengger niku kadose jamang tumbas teng Jawi kados nek jamang nek damel teng mriki Kostume napa tari niku, tari Oh, napa seragam sing nggo Ikut. joget. nggih, Niku nggih joget. pesen teng Jawi. Pesen teng Jawi. Nggih. Oh, kostume pesen. Lah nek topeng niki Mas, lah nek topeng niku pripun? Enten sing damel napa pesen saking Jawa? Nek awal-awale rombongane kula nggih topeng saking Jawi. Enten sing damelan Janti, enten sing damelan Singasari. Terus nek sing sakniki rata-rata nggih kula sing damel. Oh, berarti jenengan sakniki damel topeng juga teng mriku. Etok-etoke kalih Oh iya, lati. sampe etok. Ya sing temenan, Mas. Bukan yo etok-etok. Ya masalah nggih. Mboten fokus sebenarnya nggo kegiatan malam aja sebenarnya niku karena siang kan kerja. Nggih. Oh. Lah niku jenengan gawe topeng ket kapan teng mriku Mas? Nyambi kalih gawe topeng niku ket kapan? Niku nembe mawon malah Mas niku. Tahun pinten nggih? Tahun 2019 kula belajar. Nembe mawon. Nggih. Tapi Katrian pas napa Katrian juga memang saged damel topeng jenengan. Mboten enten basic blas kula malah. Mosok. Lah sinaune pripun niku? Wah, iki menarik niki. Wis merambah teng jenengan iki yo an. Sinaune damel topeng pripun niku, Mas? Kula sinau via WhatsApp. Oh, kali sinten, Mas? Pertama kali Mas Fauzi. Mas Uzi. Oh, Mas Fauzi, nggih, Bokoran. Nggih. Niku ya awal-awale anu rencangi kula ki teko mriki teng nggen kula niki. Anu ayo nganu dater golek kayu. Golek kayu apa ngono? Kayu kule. Nggo ngapa? Nggae topeng. Temenan, Pak? Temenan. Ayo tak ter nang alas. Nah, kebetulan daerah niki kan enten perkebunan sawit, sebelah perbatasan perkebunan sawit kan hutan. Nah, hutan di situ banyak pohonan macam-macam. Nah, di situ ada pohon pule. Kami tebang di bawah 1 meter lah, dipotong dibawa pulang 1 meter. Terus karo kancane digawe. Digawe iki malah aku greget. Kok malah ngono kuwi lho gawene ngono. Terus coba aku njaluk sepotong ngono, ya sepotong seukuran topeng niku.
Ya, nggih. Terus kula kan sebenarnya sebelum-sebelumnya kan pesen topeng kali Mas Fauzi ngoten kan. Nggih. Terus kula tangkrek kali Mas Fauzi. Mas nek ndamel topeng niku perlu tatah berapa macem ngoten. Lah dijawab lah kali Mas Puji ukuran niki ngoten kan. Terus tak tumbas lah niku tatahe. Terus kula diajari Mas ngono. Diajari nggih via WhatsApp. Nggih. Jadi eh ukuran bikin topeng tuh pakai ukuran, semua pakai ukuran gitu loh. Nggih. Jadi Oh, nggak asal pahat gitu nggak. pahat, Pakai nggih. dibikin pola pola dulu pakai ukuran. Nggih. Mas Fauzi yang ngajari ngoten. Ya sing pancen sing pas ya nggih ukuran dadi cetha Mas. Nggih. Napa nganune. Jadi ukuran topengnya sedanten kan jur nganu sama ngoten lho Mas. Nggih. Diagem nggih pas sesuai. Maksudnya nggak beragam, nggak ana sing gegeden apa kecilikan ngono kan. Karena Niku diukur. wonten sing komen niku Mas Mas Ratno Cinta Kelana sepil topenge Mas. Wah. Walah, Enten mboten niku topenge. sing mentahan nggih enten niki. Wah, sing mentahan kali sing mateng lah. Walah. Niku topeng napa niku Mas? Nah, ngeten Mas. Nah, nek topeng niki, nek Nggih. nek topeng sanes topeng jambunan, kula mboten saged nyebut nek topeng wadon ngatos niki. Lah dene. Mboten ngertos niki topeng napa. Aduh. Lah kenangane niku Mas damel topeng napa niku Mas? Winginane enten rencange pesen damelake topeng gondang keli ngono. Oh, Nah, nggih. angen-angene kula gondang keli kan mewek nika kan. Nggih. Mewek lah, mewek. Nggih, mewek. Dalam Nggih. dalam pikiran kula masa tak tangleti niku tiyang sampean wong daerah ngendi Mas? Ngono. Kula asline Kaliwiro. Oh, nek Kaliwiro berarti bukan mewek topenge ngono. Sing penting topeng Oh. wadon ngoten mawon nek kula. Nggih, nggih. Dur nganu lah. Ya niki pantese nggo ngedeng gondang keli pantes ngono ae kula saged e. Nggih, nggih. Oke, oke. Lah nek topeng lanange mungkin Mas hal apa sing Niki hati napa mboten? Sontolo. Nah niki semua orang tahu lah Sontoloyo Nggih, ngoten. Suntuloyo nggih, salah. Oh, nggih. Oh, berarti karaktere jenengan nganu nggih, model jantinan lah ya Mas ya. Singasarinan Mas. Singasarinan lah nggih. Karena Oh, Mas nggih. Fauzi pun katanya belajar sama Pak Bau Singasari. Oh, alah ya nggih, niku nggih. Maer niku. Setelah itu saya ada telah anu yang ngajari bukan Mas Fauzi aja, ada Mas Anto Watu Malang niku. Nggih. Nah, Mas Anto niku belajar kali Mas Fauzi juga. Oh, alah wae. Maer niku pancen. Niku kan angsal nganu, angsal garwane kan tiang jambu mriki. Nggih, Mas Fauzi nggih. Nggih. Kula pun nate Bapakne niku nggih, bapakne mertuane Mas Fauzi iki carane ya mar-mare joget, penjoget niku. Pak Sugeng namanya. Joget napa jos niku. nggih. Kula pun nate dolan teng mriku waktu teng Gowong Sari. Ngen Mas Oh, Fauzi. nggih. Kan pun nate manggon teng mriku Mas Fauzi. Nggih. Nah, soal pesenane pripun Mas? Lancar mboten teng mriku Mas? Lah nek teng mriki ya mboten lancar banget mboten wong kan rombongan nggih sekedhik terus Nggih. topeng-topeng pun napa jenenge ya mboten kathah lah sing remen. Maksud sing remen kan mung tiyang rombongan-rombongan niku. Sing Nggih. penting nek enten pesanan kula damelaken ngoten mawon. Terus nyuwune napa ya misale nyuwun gondo suli nggih damelake gondo suli ngoten kan. Oh. Napa sing matengan enten mboten Mas? Paling niki Wah, niku jangkrik napa-napa? ya nek turene tiyang nek model Singasarinan iki nggih nyebuti jangkrik. Jangkrik nggih. Nek kula ya sithik-sithik paham model-model. Niki malah nganu Mas, Dalam kayune abot niki. Niki niku kayu sanes napa niku? sanes kayu pule niki. Kayu napa? Nek turene Kantil. kula kayu pudon. Udon. Kayu pudon niku nek sampean ngertos alu. Alu sing nggo numbuk niku.
J, J. Nah, niku bahannya kayu pudon. Oh, Makanya abot oh, niki. nggih, bukannya nek nek kayu sing berat-berat lebih sulit untuk mengukir. Nah, waktu niku niki tasih teles ndamele dadi gampil didamel. Oh, keren kula mati kelas. Ya, wis. Wong niki keadaan mati lampu yo ngeten poho. Sing Oh, penting saged pon mawon. ya nggih. Oh, alah J, J, J. Wah, luar biasa jenengan mulai damel 2019 saiki wis mulai delir ya lumayan kuwi Mas. Lah latihan etok-etok niki Mas. Latihan mawon pun sae pun genah karaktere kados niku kok napa meneh nek ditemenani to Mas. Nek ditemenani nggih paling napa jenenge waktune sing mboten sak nganu mampu, waktune lah. Masalahe Nek kula mboten anu Mas, di diakali niku di online-ake Mas, mbok bilih enten sing do remen lak yo lumayan to. lah niku masalahe nek mangken kebanjiran orderan kula sing bingung. Makanya mboten kula online-ake. Yang nggih dari mulut ke mulut aja ngoten. Nggih. Wah, luar biasa ya gini. Niku Tapi ngomong-ngomong nggih, topeng pertama kula niki ring damel. niku wah luar biasa niku. Tapi sing Niku ngecat napa? Mas Fauzi. Oh, niku napa Gunung Sari napa-napa? Malah duka niki. Malah duka. Sing gawe malah duka ki pripun ah? Sing penting topeng wadon ngoten nek kula iki. Latihan damel topeng wadon kan Mas Fauzi sing ngajari tak telateni ngoten. Nggih. Pun tadi pas dilalah kula cuti kula wangsul teng Jawi dolan Mas Fauzi. Mas niki dicetake. Hmm. Mas nek teng mriku Mas, harga topeng niku pinten Mas? Harga topeng nek kula sadene nganu Mas. Nek sing apa topeng wadon kados alusan kados niki kula sadene 300. Oh, lah kok padha karo sing nang kene. Ha mbok yo dilarangke meneh Mas. Lah nek larang-larang mungkin sinten sing tumbas wong sami mawon. Setidaknya kula teng mriki nganu biaya produksine mboten sami kali teng Jawi. Kula kan kayu gratis. Oh, nggih ya Mas ya. Ayo Nggih. tinggal ambil ya. Nggih. Nggih. Biaya produksinya lebih nganu lah nggih, lebih berkurang nggih. Nggih. Niku Cuma Mas enten sing kangklet Mas lokasi pundi niku? Perantau teng pundi dan nggih. kula teng Desa Serongga, Kecamatan Kelumpang Hilir, Kabupaten Kota Baru, Kalimantan Selatan. Oh, wah. Niku kula jan blas dereng tau ngambah teng Kalimantan kula. Kula teng Kalimantan Selatan. Oh, ngoten-ngoten nggih. Dadi nganu niki kanca-kanca dadi Mas Ratno niki kan merantau teng Kalimantan dan dia sekaligus pengrajin topeng dan punya punya rombongan lah di sana. Yo, pundi Kalteng hadir. Wah, oh RDSI. Oh, Kalteng. Oh, teng Kalteng barang nggih enten. Nek sak ngertose Nggih enten teng Kalteng nggih enten. Kula nggih kadang enten teng info niku enten Kalimantan Tengah. Oh, oh, teng mriku nek enten badhe tanggepan atau tontonan niku ya diinfo-info ngoten Mas kalih Nggih. Kula kan dulur-dulur napa sapa. dilala kan rencangan kali Mas Widodo sing tukang ngupload info niku Oh, kan. nggih, nggih, heeh. Tak posting nek rombongan niku kula nganu ajeng pentas. Tak sampaikan kalau Mas Widodo. Heeh. Iya. Ben nganu ya Mas sing do nang Kalimantan ya do ngerti ya Mas. Nggih. Niku Mas, boleh sepil topeng-topengnya. Kameranya diwalik Mas, dadi yo. Juku sitok-sitok wae lah Mas. Oke. Iki topeng zaman aku TK Mas. Niku Nggih. damel ki ambek napa pripun? Mboten niki riyen damelane Pak Dahono Balikambang. Oh, nggih. Oh, makanya cat-cat lawas ya, Mas. Nggih niki nggih mboten dokir niki dicat niki. Dicat. Oh, nggih.
Nggih topeng riyen topeng napa nggih mboten ngertos topeng wadon ngoten. Nggih. Kula jaman TK pun ditumbasake topeng kula kali masih kula. Enten topeng wadon, terus topeng kebukiro, enten-enten. Nek jenengan sih asline pundi Mas Wonosobone? Saya cuma urung ngerti, ket mau ora takon. Kula jane sering apa jenenge komen-komen teng YouTube sampean sering komen teng Gara napa? Bilih bilih Mas Arif mboten ngeh bilih. Ya Kula mboten ya wong pirang-pirang kaya Mas kok nek ora cuk nggih. ngono ke ora genah. Wong kadang kula protes niku tutukan kan enten sampean ngupload notasi gendeng niku. Mas Nggih. niku mboten pas niku tak tutuk mboten dadi. Gere. Nggih. Oh, kok ora maca berarti ja. Kula kan Kula niku enten gamelan niki apa jenenge demong lah, enten demong niki. nggih. Slendro. Nika kula niku nganu dapet napa notasi niku kan saking buku. Nggih. Buku paringan lengger. Makanya teko kula tak foto tak diupload ngeten. Oh, berarti ora pas menika dicek mawon niku Mas sing. Ya kula nggih mboten pas napa mbotene karena niku sing dibilang ilmu tanpa guru niku. Nah, yo Kudune enten yo gurune. mawon. Nek ana gurune ngono ya Mar, wong ora nama ya tetep kudu berkembang kan ngono to, Mas. Ya karena mboten enten gurune ya sebisa mungkin bagaimana kan ngoten. Nggih, kudu ngunceki dhewek carane ya, Mas. Nggih. Ini tak jawab riyen kula tiyang pundi asline. Nggih. Heeh, Kula lah kuwe. asline tiyang Karangmalang Mangunrejo, Mas. Oh, Karangmalang. Nggih. Nggih, nggih. Oh, alah. Cedhake balik Gambang kono Karangmalang. Nggih. Tapi Riko nganu Mas, nek Karangmalang kan senenge malah bendenan ki Mas nek nanggep-nanggep. Ya karena mayoritas jiwane jiwa bende termasuk kula. Lah, lah jenengan jiwa bende gawe kok topeng Singosarinan. Kenapa bisa sampai seperti itu? Karena kula nemu gurune nggih Mas Fauzi. Mas Fauzi waktu itu ndamel napa jenenge? Karakter Singasari gitu. Nggih, nggih, nggih. Terus Oh. ke Mas Anto karena Mas Fauzi waktu itu sudah nggak aktif lagi bikin topeng gitu loh karena dia apa ya fokus ke tani katanya. Oh. Jeda Mas Fauzi itu ada jedanya itu setelah bikin topeng berhenti dia. Nah pas berhenti itu aku bingung nih kayak ajeng belajar kali siapa lagi belum semua tak serap ilmunya ngoten loh. Terus dilalah niku kenal kali Mas Anto. Yuk diajari yuk kali Mas Anto. Nggih. Oh, iya iya. Karangmalang niku penggemare bendenan gel nek Riko. Hampir mayoritas niku lare enome bendenan. Tapi rombongane mboten. Nah, nggih nah niku badine nanggepane senengane bendenan tapi kok duwe rombongane kok ora bendenan. Matur suwun Mbah Jayeng, matur suwun. Niku lanjut Yang skill pundi topeng. kula tiyang Karangmalang. Oh, ngoten. Oh. Mas nek niki nek kula rada nganu titik. Teng napa lenggeran teng mriko kali teng mriki kan jelas nganu nggih. Bahasane kan kula kirang ngertos nek teng mriko. Teng mriko ndak tetep enten nganune Mas kaya apa ya jenenge pundane napa kintu arwah napa enten Nah, tetep bakar menyan sajen-sajen itu mboten Mas. nek sajen niku lengkap Mas. Sajen kadose malah lebih lengkap. Kadose lebih lengkap. Oh, ngoten. Masalahnya biasane sing dibeto nggih nganu sih mbuh kula sing mboten paham bab kados niku, tapi kemungkinan sing paham masih kula. Masalah sing tukang nganu sajen niku masih kula. Kula bagian maduk anu pados. Misalnya belanja niki kula nggih belanja terus niku. Nggih kula nggih mboten paham nek niki nggih napa sing ngertine kula nyiapake ngoten tok. Nggih Tapi kadose yang jelas masih pakai lah nggih. nggih. Karena malah lebih banyak karena yang disiapkan adalah untuk mungkin danyang Jawa dan danyang sini ngoten. Iya. Jadi karepe danyange nang Jawa ya disadoni, sing
danyange daerah situ ya tetep di sawisi ngeten ya Mas. Masalahnya nggih, kadang wong dadi niku nggih danyang mriki enten sing mlebet ngoten lho. Geren apa Mas? Nggih, bahasane mboten bahasa Jawa kok, bahasa Banjar malah. Lah pripun? Waduh. Lah jek niku ngatasinnya pripun niku Mas? Niku. Lah paling nek dadine kados kewan nika. Oh, oke. Nek kula sih mboten paham bab dadi-dadinan niku mboten paham. Nggih. Maka ngertine secara visuale kados niku Nggih, ngoten. visual langsung. Oh, ngoten. Lah carane sing napa hal-hal sing biasanya dilakukan nang rombongan Jawa tetep teng mriku ya tetep Nggih, nganu tetep dijalankan lah nggih. tetep menyan putih saderenge mulai kan Nggih. saderenge ya babatono riyen nek nggen kula nggih babatan terus tolak kalih nika nyungket nyulam nika tiga niku sih sing wajib. Nggih. Wah niku jos niku Mas dadi pancen bener-bener ora ninggal pokok kan ngono. Nek niku kan lagu-lagu wajib pancen pembukaan ya Mas. Terus lebar Tolak niki baru menyan putih niku kalih ngobong menyan. nggih. Wah niku nggih. Rombongan niku lho kados niku nek biasa nek lintas. Wis sae berarti carane tetep ora ninggal tuntunane kan ngono bahasane kan. Tuntunane wong Wonosobo keseniane kan kados niku walaupun di luar daerah kan tetep Nggih. nganggo tuntunane cara Jawa kan ngeten. Leres. Wah luar biasa. Niku Mas Her tangkat niku. Kayaknya ini pengrajin juga ya. Ya, perajin-rajinan, etok-etokan. Hmm. Nek umpama teng mriku nganu mboten Mas kados napa jenenge kayak dokumentasi napa-napa tetep ngangge Mas. Dokumentasi. Kadang nek kula pas nganggur tak video, Mas. Nggih. Napa enten akune rombongan? Enten Mboten no? nggih ngenu YouTube kula sih, YouTube kula pribadi tak upload teng mriku. Oh, nggih. Wah, luar biasa. Tetep kedah kados niku Mas. Dadi niku kan dokumentasi kan jejak kan. Nggih. Jejak kenang-kenangan kan ngoten. Dadi ana kenang-kenangan. Kados niki kula ngobrol kali jenengan kan ya ngrekam kenang-kenangan, ngemben Nggih. nggo cerita anak cucu. Leres. Ngemben nek Bali ya tetep mampir tekan kula Mas. Dolan Niku rene. nganu pengen banget niku kula ajeng dolan ngen jenengan. Ya kudu lah. Wis tekan Wonosobo, bali nang Wonosobo ya sedulure ya tapak diparani kan ngono. Paling Karang Malang liwate Kertek nek ora tak cegat nang Kertek sampean. Cakep nek teng Kretek. Lah nggih. Teng mriku berarti kalih nganu anak bojo juga Mas. Nggih. Anake nggih sekolah teng mriku putrane. Anak kula tasih PAUD, nggih sekolah teng mriki PAUD. Nggih. Monggo kanca-kanca sing badhe tanglet mbok menawi enten sing badhe tangletke terkait dengan lenggeran nang Kalimantan prige lho kan. Pemasarane topenge prige ya. Kowe pemasaran topenge prige Mas teng mriku Mas. Tapi mboten dipasarake, masalahe takut kebanjiran anu pesenan. Karena hanya bisa ngerjakan malam karena siang kerja. Nggih. Napa mboten sayah Mas? Ya. Bareng lembut. Makanya sak mampune mangken dalu sak mampune. Wong topeng setunggal iki kadang sesasi kok dadine, Mas. Oh ngoten. Cara gawe santai ya Mas. Nggih. Sugeng dalu Mas Joang, Mas Goang. Topeng kebone urung dadi iki, enjing njaluk sepil Oh topeng. niku kebo. Tapi kebo Singasari kan iki, Mas. Nggih. Niku sungune nggo kayu napa nggih? Sungu napa Kayu nggih? nih, Mas. Bu kayu. Nggo kayu. Nggih. Masalah Masalah niki nek teng Wonosobo kan model saiki kebo nggo sungu-sungu wedhus. nggih, masalahnya kan Dawa. ngleti sungune sungu asli napa biasa. Lah nek sungu asli pira sungu asli sungune tok sekitar 300 aku ngono. Niku Kalimantane pundi we? Kalimantan Selatan.
Pundi Pekanbaru napa pundi, Mas? Kota Baru. Kota Baru, Kota Nggih. Baru, Kota Baru, Guang. Hmm. Tapi nek latihan teng rombongan nggih rutin napa Lah, pas pendak gak pentas ngeten, Mas? nah niku nek eleke rombongan niku lho, mboten nate latihan. Pripun? Mboten nate latihan rombongan niku lho. Ya wis pinter-pinter berarti. Yang nggih sak entene. Nek wangsul promosi oh nggih. Oh, siap, Niku Mas siap. Goang niku kan travel niku. Nggih, siap. Insyaallah. Mas Goang travel niku lari sejambu niku Mas malah. Oh, nggih. Mungkin nek niku nakal kan matur kula tak jawere niku. Jane Goang promosi. Yang Biyen mboten iku apa-apa niki memang teng TikTok-e kula niku memang tak nggih terbuka nggih sinten mawon sing badhe promosi ya monggo. Sing badhe memanfaatkan sareng-sareng lah ben do laris kabeh do kepenak kabeh nek karepe kula TikTok-e memang TikTok sosial media kan memang tak saranakan buat kanca-kanca sebenarnya. sae niku malah, Mas. Ya dadine kan nganu Mas, yo selain kula enten kegiatan enten manfaate juga kali. Nggo kanca-kanca kan. Nggih, leres. Itu kan hidupnya bermanfaat, Mas. Nah, ora iso ngenehi dhuwit, ora iso ngenehi tenaga, ya isone ngenehi hal-hal kaya ngene lah Mas, sarana-sarana. Nggih. Tapi alhamdulillah nggih Mas, wingi-wingi kula nggih ngulas pengrajin, yo ngulas hal-hal lain yo alhamdulillah yo enten peningkatan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kanca-kanca wangi niku nggih ada peningkatan lho. Kula yo melu marem, melu seneng kula. Ya syukur lah. Wah, Niku. Nek kula terus dan muga-muga jenengan barang niku TikTok-e ngenjang-ngenjang diaktifke terus. Ora kita ngupload foto, ora kita ngupload pas gawe topeng. Lah niku kan dadi kanca-kanca do mantau. nek kula nggih mboten wantune kados niku, mangken wedine kebanjiran niku pesenan. Nah, kadang enten sing nganu tiba-tiba WA pesen topeng. Loh, pesen topeng tahu dari mana ngoten kan. Sekali ini Nggih. Jawi. Nek yang Jawi pesen Jawi. Iyalah, malah keluar masih. Kepencet napa-napa. Oh alah sayang. Sayang, tapi mboten apa-apa lah. Mungkin obrolannya sementara oh nggih niki gabung mulai. Pencet nih Fran. Pripun Mas kepencet? Mboten Medal ki medal apa? siam. Nggih. Oh. Oh lanjut Mas nembe badhe no. Nggih monggo. Jo, teng mriku nggen kangge barongan barang Mas. Barongan enten. Barongan gamelan Singasari ngen rombongan niku lho. Napa jenengan damel barongan juga? Barongan nggih enten tapi barongan bocah. Niki malah tiang Jawa Timur ya nyuwun barongan Devil. Oh, ngoten. Oh, Mbak Tina, matur suwun Mbak Tina Cimori. Oh, niku barongan naga ngeten Mas. Devil. Devil. Nggih, nek tiang Jawa Timur ari nyebut barongan Devil ngoten. Oh. Niku enten Nggih, jamang kes- barang niku lah mboten. Oh, alah nggih nggih. Model Jawa Timuran niku nggih. Nggih. Kula bocah Mas sampun dinakali kowe Mas Widodo. Rawuh. Sugeng rawuh Mas Widodo. Niku kancaplek niku Mas. Wah. Wah niku pancen nganu, kancan nyelohok. Sing ngajari kula nakal nggih niku. Kayak nyelohok-nyelohok pahake cok eman-eman nek ora ana kuwe pancen ora gayeng banget carane nek nonton-nonton barang ora ketemu kuwe kan ora heboh. Nggih. Niki ndekem mawon. Senengane ndekem. Cok damel topeng kayu ulin Mas. Walah. Kayu ulin nggak mampu. Lah ngapa sih Mas? Susah napa pripun? Barangnya mahal karena sudah nggak ada lagi di hutan.
Oh, Terus niku kayune atos atos banget, Mas. oh, Kayu ya, ya, kayu besi kok. nggih. Lebih lebih rumit ya nek atas ya Mas ya. Ya lebih sebenarnya kemungkinan waktu buat dalam keadaan basah mungkin bisa. Nek wis Oh, garing gitu. malah pecah paling, Mas. Hmm. Lanjut sih Mas obrolan kula tak nyimak ya. Lah niki yo karo nimbrung-nimbrung apa ngono. Sampean dijaki dongengan wae menang-menang bae. Niku Mas Ratno ki anyar TikTok-e. Ora Dadi duwe. nganu Mas. Dadi urung saged virtualan. Makanya yo nunut jare, nunut dhisik. Makanya kanca-kanca sing nang kene ayo saling follow, saling support lah. Dadi ben sedulurane lah ya cetha genah. Ketemu barang kan nang dalan kan nek takon kan ora salah. Jenengan lebaran iki ada rencana pulang apa kapan rencana pulang, Mas? Nah, dilalah niku lebaran niku pas tanggal napa tanggal 6 nggih niku. Tanggal 6. Nah, kula kan nyambut damel niku mboten saged ditinggal nek tanggal 6. Oh, ngoten. Masalahnya bagian admin sih kula nek nyambut damel. Wes. Mboten apa-apa Mas, yang penting sehat, lancar segalanipun kan. Nggih. Dereng saged Mas. dereng saged wangsul. Ora sida bali maning tak jotos rikawe. Ngapura walah. Rata yang beli. Yang penting duit, bali pah ora gak duit ya mawut. Nggih. Ongkosnya lumayan nek wangsul walah. Ngeren apa Mas? Pinten Mas nek hari-hari biasa ngeten pinten? Hari-hari biasa niki tiket mawon pun hampir 1 juta tiket pesawat niku Semarang nek Jogja malah luwih mahal Jogja 1.500.000-an. Oh. Ini hari biasa ya, apa meneh nek hari libur ya mesti ya Kemudian hari lebaran wah pancen leres. pirang-pirang tahun nggih langsung telas. Urung nyangoni sing nang omah ya Mas nek lebaran ya. Nggih paling ngoten riyen Mas Ratno. Nggih. Matur suwun sampun sharing-sharing, muga-muga jenengan sehat, lancar segalanipun. Amin. Sedulur mantan nggih diparingi guyub rukun, ya kan ayam tentrem, tetep nyawiji. Napa meneh bab seni, dadi nyawiji ing seni, ngoten ta. Nggih, kintu salam kagem sedulur teng mriku lah. Mugi-mugi niku sehat, lancar sedayanipun. Amin amin. Mas Ratno.